Oh, no. Go ready. Ngaret dia. Oke. No, no. Arek besok semua ngaret. Opo maneh. Awor. Top of his head. Ampun. That his neck was like a sirloin steak. Kali cilik. Oh, he tried it. Asik. Namanya juga orang desa. Kehidupan sehari-hari ini. Oh. Oh, no, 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 no. Oh, iya Teo. Bocor. Oh, oi. Lu mau kemana nih? Bocor, bocor. Paling penggawean. Tadi saya buka. Bocor banget. Oh, no, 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 Oh, no. jangan. Bocor, Om. Bocor nemen, Om. Nanti nek iki ngendel panen. Om, nempel, Om. Nempel. Kenapa, Cak? Banku bocor itu ya. Bocor nemen iki mah geng ngaret mau. Baru kae iso ati metu mari iki. Kate metu. Aduh, yo tak tinggal ae yo. Tak turun cacak kelas ya. Oh iya iya wis anteni wis age. Oke, oke. Heeh. Yo. Apa maneh? Apa iki kok rame-rame? Aduh iki lho bocor Om. Waduh mbok apane mari tak geng ngaret mau. Waduh, aku sik belajar ya. Wis apa sih jago? Tak coba aja yo. Oh iya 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 iya. Iya iya tak tinggal sih Om ya. Iya iya Om. Yo. Kira rame. Pacaran iki. Look at this dude. Saya mau nembel kan cuk. Tak coba aja nembel gini wis. Wih, kesim bolong iki. Oh, no, no. Wah, bolong ini kok. Kumpul. Top of his head. Tas lagi. Aduh, antar wis mari iki. Mari iki wis sik. Amin dah iki. Aku gak iso yo. Oh, coba aku jujur ya nang akhir. Ngenteni wong entok lagi. Puas wonge tadi. Look at the top of his head. Om mari Om. Mari, Cak. That his neck Mangu was yang tak anteni gak teko teko iya. Bocor piro Om? Bocor mau dijawab. Look at the top of his head.